Bismillahirrahmanirrahim. Makhul bin Abi Muslim Syahrab Asy-Syami radhiyallahu anhu ad-Dimishqi kang basa Damaskus Syria. Qala Abu Abdillah ma'alamu ora ngerti ingsun bisyami ing Syam afqaha ing wong sing luwih ahli fikih minhu tinimbang Makhul. Wa qala Zuhri rahimahullahu taala ulama salah satu telu. Ulama iku mung telu wa dzakara lan nyebut sapa Zuhri Makhulan ik Makhul minhu setengah saking salah satu. Qala Tirmidzi al-Wasai rahimahullah ma nusiba ilaihi min takallum fil qadar batilan. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring makhul min takallum sangge ngomong fil qadar ing dalem qadar iku batilan batil. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring makhul min takallum sangge komentar fil qadar iku batilan batil. Dadi nek ana ulama ahli hadis kok dianggap nate komentar tentang qadar iku mesti napa? Batil. Mergo idza dzikiral qadar fa amsiku, ketika disebut masalah qadar napa fa amsiku, rata-rata ahli hadis ngikuti itu, maka kita ndak boleh komentar karena tadi kalau kowe ngingkari qadar ya kafir, nerangno ya kafir. Kok nak nerangno iku hadmu syariah napa? Hadmu syariah. Kowe nerangno qadar kabeh ditulis ngene-ngene. Kalau berlebihan ya kafir juga karena hadmu syariah. Karena di situ menafikan fungsi amal, fungsi doa. Tapi kedarani al-amru unufun bahwa sesuatu itu dimulai sekarang. Allah sendiri tidak punya protap, tidak punya rencana di zaman azali, ya kafir. Berarti kedarani sesuatu itu urung dipirsani Allah di zaman azali. Makanya angger ahli hadis kok dianggap ngomong qadar iku batil. Mergo etikane ahli hadis bi idza dzikiral qadar fa amsiku. Kalau ada pembicaraan tentang qadar fa amsiku, maka kamu harus ngambil sikap apa? Imsak, menahan di mana. Ya mau cara Abdul Qasim Al-Junaidi ngomong qadar iku pecundang mergo hadmus syariah. Terus koyo ora ana pentinge donga, pentinge napa ikhtiar, paham ya? Tapi kowe ngomong sesuatu itu barokah ikhtiar, barokah doa ya kafir. Berarti kowe menafikan sesuatu iku wis ditulis ning qadar. Terus yang paling selamat apa imsak napa? Imsak. Tapi ya tadi setelah banyak paham-paham yang melenceng, akhirnya tidak mau ulama itu ngarang kitab. Akhirnya kitab-kitab ya dipenuhi penjelasan qadar. Tapi itu satu kejadian sing torek, sing anyar teko. Ya napa sing anyar teko. Wes kejadiane ngono. Jadi barang sing anyar teko iku ora iso merubah hukum asli. Tapi hukum asli iku ya iso dirubah mergo ana barang sing anyar teko. Ya sing ngono iku napa hukume pangeran. Misale kaya mau misalnya kowe kumpul ning omah mbek wong wedok sing ora mahram iku haram, napa? Haram. Tapi misale cah wedok iku dibedhap bajingan apa diperkosa berlindung ning kowe iku dadi haram. Ndonga wae ana kejadian. Mergo kowe nyelametno saka wong dolim. Meskipun sawise iku ya monopotensi kowe dolim bisa. Tapi tetap kowe wajib nglindungi dalam konteks iku. Paham ya? Dadi padha ngomong qadar iku haram. Tapi sausé qadar ditafsirkan orang-orang yang enggak jelas, maka kita yang jelas menjadi ngomong qadar. Tapi proporsinya itu raddus syubhat, hanya nolak barang sing salah. Berlebihan dari itu ikut salah. Apa berlebihan dari itu ikut salah. Jadi eleng-eleng ya, jadi hukum itu asal, hukum asal itu al-imsak anil qada'i wal qadar. Karena Nabi ora tau ngendikan qada qadar. Nah ngendikan ya mau simpel-simpel khairihi wa syarrihi. Napa? Tapi enggak napa? Boten detail. Semakin detail hadmus syariah napa? Menghancurkan apa? Syariah. Kalau zaman Nabi ngendikannya dibantah sahabat. Itu nunjukno betapa bahayanya ngomong qada qadar. Nabi es top-tope wong. Iku ngendikan dibantah sahabat. Ketika Nabi ngendikan ma min ahadin illa wa yu'lamu maq'aduhu fil jannati awin nar. Tidak ada seseorang kecuali sudah ada kepastian dia beranggota surga atau beranggota neraka. Jadi kowe mondok ini asline rapati ana gunane wis ditulis oh goblok asline ora ono. Cara kowe nginceng Lauh Mahfuz itu rugi lho ngaji. Mergo wis roh tulisane goblok ngono jane. Rugi to. Utawa kowe ditulis kere nganti mati wis apa ikhtiar wis muales wae. Tapi berhubung gak roh wis kerja keras wis wawangane tapi tetep ae kere. Paham ya? Rugi gak nginceng qadar. Ya rugi asline. Tapi misalnya kayak yakin aku ora ono keputusan saka Allah. Allah dhewe jek mamang gawe aku kere apa sugih. Yo kafir gak Allah kok arani mamang rung duwe keputusan. Ya mesti wis duwe keputusan. Jadi ngomong yo keliru, ora ngomong yo keliru.
Nah, kalau ahli hadis dinisbatkan ngomong kodok qadar mesti batil. Mane manusiba ilahi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang cerita bahwa madkhul adalah orang yang ngomong tentang kodok qadar itu batil karena beliau ahli hadis. Nah, itu nak sing Imam Sanusi, ulama-ulama ahli kalam, Imam Asy'ari, memang penggaweane ngomong kodok qadar, umumnya profesi ini ngomong kodok qadar, tapi iku wis li amrin aridin, ana barang anyar teko sing ana, yaiku banyak orang yang enggak pinter yang menyesatkan ngomong kodok qadar. Iku mau lho. Ngrumat ajnabiyah iku haram. Ini ana ajnabiyah dikejar-kejar wong yo berlindung ning kamar iku dadi halal. Meskipun gede potensi haram ya proses itu. Ya kok delok perkembangannya. Jadi nak kowe saleh tenan bareng bajingane semula ke Mbak tak terone omahmu iku wis halal pas napa gak luweh gak kurang. Tapi terus ojo metu bahaya. Wah iku ya repot. Padahal bajingane wis gak ono lha iku wis ndolim pisan napa. Gak beda mek sing ngejar mau dadi padha wae napa. Jadi kok angel ya. Jadi Nabi ku ora apik-apik. Wong ngendikan kodok qadar dibantah mbek sahabat. Mergo sahabat ya ora iso masyhur. Tapi bantah ya ora bantah jidal ya, bantah istifham ya, bantah golek penjelasan. Jadi ma min ahadin illa waqad ulima maq'aduhu fil jannati awin. Sahabat langsung protes, "Fabima na'mal?" Kalau sudah diputuskan kenapa kita harus ngamal? Apa fabima na'mal? Sebagian riwayat fa'ala ma na'mal. Lalu kita ngamal atas nama apa ya Rasulullah kalau semuanya sudah diputuskan? Masyhur Nabi ngendikan i'malu fakullun muyassarun lima khuliqallah. Yes kowe ngamal kabeh itu akan dimudahkan sesuai catatan. Lan nek nek sinau wis wangel kabeh wis ora usah tenanan alamat iki. Mesti alamat goblok apa wis goblok. Kok sombong temen gemene alamat goblok. Kok mergawe amen bodoni wong wis berarti alamat fakir. Selain wis fakir apa? Selain fakir ya alamat kan kok fakulun muyassarun lima khuliqallah. Jadi kabeh itu dimudahkan sesuai desain awal dia diciptakan. Jadi kemana pergerakan dunia itu wis ngono pengen. Ya eling-eling. Makanya ana ahli hadis kok ngomong kodok qadar manusiba ilahi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang mengidentikan makhul sebagai orang yang komentar tentang kodok qadar, informasi ku hoax atau napa batil. Karena dia ahli hadis, mesti etikanya apa? Imsak anit takallum fil qada'i wal qadar. Tu fiasanata salah sa'asrata mi'ah. Kabundut tahun 113. Rojak bin Khaywa al-Kindi al-Falastini radhiyallahu anhu ahadul alam. Iku salah sini pira-pira wong alim. Qala Ibnu Sa'din. Karena ana sapa rojak istiqotan sikofa dilan turung sing mulya aziral ilmi tur akeh ilmu. Wa qala matur al-waraq ma ra'aitu syamian afdal min. Ma ra'aitu ora ningali ingsun syamian ing syam afdal kang luwih utama min hudi banding waraq. Ila naka kecuali lamun sak temene sira ida harrata. Nalikane gerakno sira ing ikila rojak bin Khaywa wajat tamung kemetuwi sira ing rojak syamian hale wong sing banget sami. Maksudnya sam dhewe identik mbek wong alim. Wonge meneng tapi sekali kamu pantek pasti dia kelihatan orang Samnya, mesti kelihatan wong alime. Mata sanatasnya asrata sanat. Rawaan Muslim wal Bukhari ma'allaqan Khalid ta'ala. Mesti ta'ala gitu. Bukhari Muslim gelem ngriwayatkan riwayat Roja asal ada penguat nama. Asal ada penguat itu jenenge mu'allaq. Mu'allaq itu digantungno. Jadi misalnya ngeten. Ana muridé Mbah Mun cerita tentang Mbah Mun. Kowe ora roh adile ya ora roh fasike. Napa ya ora roh adile, ora roh fasike. Kalau langsung kamu terima, kamu enggak tahu fasik dan adilnya. Langsung kamu tolak juga enggak mungkin kowe ora roh fasike. Maka riwayat ini kita terima jika matan yang diriwayatkan atau tema yang diriwayatkan dikuatkan oleh man huwa awsaku minhu, dikuatkan oleh orang yang lebih sikop. Jadi nunggu konfirmasi mbek man a'la minhu atau man sing awsaku minhu atau man sing a'dalu minhu. Lha iku jenenge mu'allaq napa? Mu'allaq. Ya dadi iku biasane ngene ilmu hadis. Rawahul Bukhari mu'allaqon. Imam Bukhari mau tapi masih mentaklek. Cara saiki memberi catatan. In rawada li kalimat naman huwa atbatu minhu atau man huwa awsaqu minhu qabilnahu wa illa fala. Jadi diterima secara mu'allaq apa? Diterima secara mu'allaq. Jadi maksudnya enggak mandiri. Beda nak sing riwayat Mbah Mun muridé terkenal alim, parek, lah itu langsung kita terima tanpa catatan apa? Tapi nak orang enggak jelas tadi, jenenge apa? Mu'allaqon. Mu'allaqon kira-kira ngono iku. Paham ya? Jadi diterima
Tapi bergantung man huwa awsaqu minhu atau man huwa atbatu minhu atau man huwa ahfazu minhu meriwayatkan. Sehingga matan ini clear ya Pak. Clear karena diriwayatkan sing awsaqu minhu ahfazu minhu. Yang luwih hafal luwih sika. Wal arba'atul baqiyatu lan klimrano sapa al arba'atul baqiyah papat sing liyane. Amr bin Dinar al-Juhmi maulahum yaiku dadi budak merdekane wong Abu Muhammad al-Makki al-Athar Mahadul Alam wa Imatul Islam. Rawang liwat sapa Amr bin Dinar anil Abadilati saking bangsa Abdullah wa ghairihi. Wa anhu as-Sufyanani Sufyan loro. Iku Sufyan bin Uyainah mbek Sufyan as-Sawri. Muhammad bin Salam wa Muhammad gurune Imam Syafi'i, gurune Imam Abu Hanifah wa khalqun an makhluk mata sanata sitin wa isrina mi akhraj al sita. Muharib bin Tithar as-Sadusi Abu Mutarrif al-Kufi. Rawa ani bin Umar wa Abdullah bin Yazid al-Khatbi wa Jabir wa Ubaidillah bin Barra bin Azib al-Aswad an-Nakhai. Wa anhu lan sangking Muharib atau wa rawa anhu atau terus ketika disebut Muharib maka kita garansinya adalah apa? Dia pernah ngaji Ibnu Umar, ngaji Abdul bin Yazid, ngaji Jabir, ngaji Ubaidillah bin Barra satu sih. Wa anhu wa rawa an Muharib atau bin Sa'ib wa Abu Ishaq as-Syaibani wal A'mas wa khalqan. Artinya dia juga garansi sapa sing ora alim Imam Ahmad niku murid sing Muharib. Qala Tsauri rahimahullahu taala komentar sapa Tsauri Imam Tsauri. Ma yukhayalu ora tau den bayangno ilayya maring ingsun apa ani ra'aitu Zaidan. Ani sak temne ingsun ra'aitu ning ali ingsun Zaidan sing afdal min Muharib. Sufyan As-Tsauri terutama niku alim-alime wong niku ngomentari saya enggak pernah terbayang ada orang yang lebih zuhud dibanding Muharib. Ya, dari Imam Syafi'i itu cara bahasa Indonesia itu mayu khayal lebih. Saya tidak pernah membayangkan ada orang yang lebih zuhud ketimbang Muharib. Mata fi wilayati Khalid bin Abdullah sanata sittata asyara wa mi'ah kharajal sita. Umar bin Abdul Aziz bin Marwan al-Umami radhiyallahu anhu. Itu termasuk wong top tenan. Nah ini penjelasannya paling kathah. Di kalau terang nongki Umar bin Abdul Aziz niku Bani Umayyah, napa? Jadi Bani Umayyah itu rata-rata digedingi wong akeh. Kok dianggap duwe khilafah iku berontak utawa ngudeta Sayyidina Ali. Eling-eling dadi Bani Umayyah itu citrane buruk sekali. Mergo dianggap ngudeta hak sing mestine wae Sayyidina Ali. Tapi wasemono Allah maringi mutiara sitok niku Umar bin Abdul Aziz. Jadi wis pangeran kersane ngono. Dadi sangka Bani Umayyah iku lahir salah sijine mujaddid. Ora cuma mujtahid tapi napa? Mujaddid. Ini ku Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Al-Umawi napa? Al-Umawi. Dene sangka dinasti napa Umayyah. Semenjak iku terus kaya ana rekonsiliasi. Ora ana wong Bani Umayyah ditampa wong kabeh kaya Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Bani napa? Bani. Utai Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu khalifah al-adlu kang banget adil. Al-Musma'u kang den sepakati apa ala adalati ngatasi adili Umar bin Abdul Aziz. Al-Imamul Hafidh yaiku Imam Al-Hafidh. Bahkan kowe ngaji Bukhari, ngaji Muslim iku kabeh barokah Umar bin Abdul Aziz. Ya dadi rungokno Imam Syafi'i iku di guru jenenge Imam Malik nggih. Imam Malik di guru Imam Zuhri. Ya, Imam Zuhri iku ahli hadis sing ditugasna Umar bin Abdul Aziz tadwinul hadis apa? Tadwinul hadis. Jadi awal pembukuan ilmu hadis itu atas perintah Umar bin Abdul Aziz. Dan ketika itu dekne Amirul Mukminin, presiden apa? Jadi kunane kuno anggere ana gerakan apik secara massal iku mesti nglibatno presiden. Mane wong ora oleh gedeng khalifah, cocok ra cocok wong kudu pro khalifah. Meskipun gremeng sithik-sithik napa? Gremeng sithik-sithik. Ya mau koyo kaji. Kaji sing digerakno kiai-kiai utawa wong saleh-saleh kadang ya macam-macam, kadang kebodhon, kadang radok kono. Sing digerakno negara senajan to panitiane bank kadang non muslim. Kadang bagian birokrasi ya non muslim, tapi kaji sing liwat negara iku wis terjamin padahal tidak semua panitianya muslim. Kok saleh muslim kadang ora. Lho nggih to nggih misale kowe kaji liwat BRI. Kadang direkture non muslim, kadang telere non muslim. Tapi karena sistem yang akurat, koma saja ditulis, duitmu kacer ora ono sing ilang. Apa? Kacer. Mergo negara. Jadi kunane kuno iku ya negara ya ono hikmah, ono napa? Hikmah. Iki misale kowe dadi pemimpin fasik. Sono program negara santunan. Masuk ke yang medit lah mau ndak mau kan menyalurkan itu. Nah ora ditangkep kabeh kan. Jadi cocok ra cocok
Kudu mbok salurno senajan to. Kowe mentale medhit. Jadi negara di sisi apik iku wong ora iso mengeksploitasi dirinya sendiri sesuai wataknya. Mane Allah nggih negara ya ana hikmah. Kowe aja dadi ekstremis. Allah nggih negara ana hikmah. Misale kok ngene lho gampangan. Misale Indonesia satu negara yang mayoritas muslim. Paribasane kowe saiki ra salat lah, nek dadi bupati ra salat wisin. Itu wong akeh. Napa? Kowe saiki medhit pol, medhit pecirit. Terus ana program bantuan tunai langsung. Ora mbok salur di penjara kowe. Akhire gelem ra gelem ya nyalur. Nah contoh ngati muhaiman ngene 300. Itu kelebihannya negara, apa? Kelebihan negara. Nah, ketika Umar bin Abdul Aziz itu menyuruh Imam Zuhri tadwinul hadis. Itu bahkan hadis yang merugikan Umayyah itu tetap diriwayatkan. Bahkan riwayat yang menyudutkan Bani Umayyah itu diriwayatkan. Karena memang beliau perintahnya yang adil. Lane ora ana wong nulis hadis kecuali illa wa fi unubihi minnatun. Dene mesti utang jasa mbek Umar bin Abdul Aziz. Engko sing membukukan tadwinul hadis niku Umar bin Abdul Aziz. Karena dia presiden itu bisa masif napa? Masif seluruh. Sing dikongkon wong sing disepakati ahlinya iki Imam Zuhri, gurune sinten Imam Malik, gurune sinten Imam. Mbon akhire masa. Semenjak itu wong belajar hadis tenan. Iku ana bukune. Nah, dhisik kan gak riwayat sangka lisan sing diapal utek. Ahlul bukti utek. Cara ngono tenan ya tuntas wis. Tuntas hadis tolong lari baleni sik aja cepet-cepet. Yo ribet kan. Ora Rasulullah man salaka tariqan yaltamisu fi ilman salu tariqan jan. Baleni sik apa mau. Ribet kan. Berhubung ditulis dicetak kan karek kowe gawa ngorek, kadang-kadang ya lali terus mbok maca meneh eling meneh. Kok lali maca kan lumayan apa? Lumayan. Gara-gara dibukukan apa? Gara-gara. Itu baru kayak Umar bin Abdul Aziz. Nah, itu disebut Al-Khalifatul Adl, Al-Mujma' ala Adalati, Al-Imamul Hafidh, Amirul Mukminin. Qala Maimun bin Mahran rahimahullah taala, maka ana ora ana sapa ulama inda Umar ana ing sandinge Umar bin Abdul Aziz illa talamidatan kecuali muk koyo murid. Dadi ulama di depan Umar bin Abdul Aziz muk koyo murid saking alim Umar bin Abdul Aziz. Qala dawuh sapa Al Hasan Basri, sapa Hasan Basri rahimahullah taala, lama jaa semangsane tumeka apa nakyuhu, apa berita kematiane Umar bin Abdul Aziz. Wong Arab nak darani berita kematian nakyun apa? Eling-eling. Na'a yan anak yan wong Arab nak darani berita kematian bahasa Arab apa? Nakyun apa? Nakyun. Jadi mulane napa kados Sayyid Umar Hafid ketika ngomentari wafate Yai balahoni nakyuh, maknane balahoni nakyuh datang ke saya berita wafatnya beliau. Wong Arab nak darani apa? Nakyun. Lama jaa semangsane teka apa nakyuhu, berita kapundhute Umar bin Abdul Aziz. Jadi Hasan Basri ngendikan ketika datang ke beliau berita bahwa Umar bin Abdul Aziz ngendi kapundhut. Komentare piye? Mata khairun nas apa? Mata khairun nas. Mata kapundhut sapa khairun nas api-api manusia. Kana ana sapa Rojak bin Haifah Al-Kindi yujalisu. Iku ngancani lungguh sapa Rojak ing Faba ta inda lailatan. Faham mangko meh apa siraju apa lampu ayah muda ento mati apa sirat. Faqoma mongko ngadeg sapa Haifah wa ditano Rojak bin Haifah ahadul a'lam ya napa ahadul a'lam. Mau kan nembe cerita tentang apa Rojak bin Haifah Al-Kindi Al-Falastini. Iku nate dolan teng Umar bin Abdul Aziz, kanca ngalim, saulang lagi kanca ngalim dolan ke situ nginep. Faham masirat ayah muda lampu meh mati. Wong dhisik lampu blek lampu petroma kok meh mati. Faqama ilaihi yuslihahu. Tentu Rojak karena sebagai rakyat biasa kepengen dandani fa'ak sama Ali Umar. Mongko sumpah alaihi ngatasi iki sapa Umar layak udan kowe lungguh wae. Waqama Umar fa'ak. Jadi kamane dekne presiden lampu pe mati ditata pengawali ora oleh dekne dhewe sing napa saking adabe Umar bin Abdul Aziz. Wala fakultu lahu taqumu anta ya amiral mukminin. Mosok jenengan noto lampu. Umar bin Abdul Aziz iki cara mondok rene ya iku lampu pejrot ya tuku ditata dhewe dipasang-pasang dhewe dari presiden. Taqumu anta ya amiral mukminin mosok sak jenengan noto lampu. Faqala kumtu wa ana Umar wa jalastu wa ana Umar. Jadi cara Umar wong kok celuk Amirul Mukminin, aku ya tetep Umar. Dadi mangan mie ya Umar, ra duwe dhuwit ya Umar, duwe dhuwit ya Umar. Dadi apane
Dia meskipun Amirul Mukminin yang diingat statusnya sebagai Umar, hanya sebagai pribadi. Mane wong kudu ana ngono. Mane kula nu mbek kecelok wong alim lah utawa ngebis utawa anak ya anak utawa ning pasar wong ku aja men eling kowe ku wong alim, kowe ku Gus, kowe ku kiai. Umar bin Abdul Aziz ora ngono, luwih angel mbang kowe aneh-aneh. Aneh-aneh. Eling enak dekne wong alim ora dihormati tersinggung ora diperlakukan. Bocah ora tau ngaji. Wis wae model Umar bin Abdul Aziz kumtu wa anak Umar wa jalastu ya wa anak Umar. Lah aku mulang kepeksa, terus iso mulang kowe tak kon mulang kowe. Sing sakake kitabe apa? Sakake kitabe. Sak kabeh apa? Lha kula siap lho pensiun, tapi kan masalahnya kan ulama-ulama sing kabudut ra trimo kitabe mbok waca kowe. Dadi ra karo-karo. Ono sing ngarang terus bingung. Kitab kok dadi ngono piye? Kacau kabeh apa? Ngono barane mu'allaq kan ditaklek. Apa taklek muni insyaallah. Lho apa to kono barang. Karo ning fikih sing taklek iku insyaallah. Dadi mu'allaq ning bab fikih bab hadis iku beda napa? Qal wa amarani anastariya lahu soban bi sittati darahim fa ataituhu bi fajassa fa qala huwa ma uhibbu laula anna fi layina. Wa amarani perintah sapa Umar bin Abdul Aziz ni maring sun anastariya lahu soban bi sittati darahim. Dadi lambune rega 6 dirham fa ataituhu bi Fajas Saudi demek, jasa mana demek. Wakola gua mau hibul laula anni filainan. Iki aku seneng banget tapi sayangnya terlalu apik. Kol fabaka itu, mongko nangis ingsun. Kol fama yubikika. Kol sing nangisno jenengan apa? Kol ate itu kawa anta amirun fi thawbin bi sitti mi'ati dirhamin. Fajasas tahu wa qul tahu wa mau hibul laula fi khusyuna. Wa ate itu kawa anta amirul mukminin bi thawbin bi sittati dirhamin. Fajasas tahu wa qul tahu wa mau hibul laula anna filainan. Gue masyhur. Jadi kalau cerita singkat ngeten wae artine niki ngeten. Umar bin Abdul Aziz durunge dadi khalifah wong stylish, wong suka maca, masyhur. Ya, jadi stylish, jadi orang yang suka apa? Maca. Gua ya jenenge nomor 1. Gaya yo ganteng, yo gaya pesek ora ono pengaruh. Wong pesek elek kok men maca kowe. Malah ngrusak pemandangan. Umar bin Abdul Aziz ganteng, senengane maca. Gua ganteng senengane maca anake raja, ponakane raja, koyo wong gua ya. Iku tiap ngongkon wong tuku klambi, siti ngongkon ya rojak wae. Berkali-kali dikembalikan. Perkara ini klambi ki rapi, kasar. Jadi dia selalu mengembalikan baju sing dirasa kasar, padahal harganya mahal. Jadi kurang sempurna sithik dikembalikan. Nah, pas dekne dadi Amirul Mukminin, iku nak ditukokno klambi kemahalan dibalekno mergo kemahalan. Jadi kamane pas jabat, pas sufi. Justru karena jabat dia ngambil alih sufi. Paham ya? Nah, mulane pendereke iku nangis. Riyen jenengan setiap tak belikan baju kasar komentar ora gelem aku iki kasar. Saiki walian tak tukono sing halus, mbok balekno mergo kalus. Paham ana ya? Iku pokoke ngono maknane iku. Oke paham ora pokoke ngono. Ya fa itu fama yubtika qol iki dawuhe pengawale ataituka wa anta amirun bi tsaubin bi sitti mi'ati dirhamin. Amir maknane ijek gubernur apa? Gubernur. Fajasa qul wa muhibbul la fi khusyuna. Warang dadi Amirul Mukminin tak tukokno klambi mok 6 dirham wae jenengan ra kersa. Dadi kamane ngene. Zaman jenengan gubernur atau bupati tak belikan baju bisiti mi'ati dirhamin, 600 dirham. Jenengan isih ra gelem mergo ana khusyunah, ana kasare. Padahal harganya berapa? 600 dirham. Lah saiki jenengan Amirul Mukminin tak tukokno klambi mok regane 6 dirham. 6 mek 600 lho. 6 dirham murah banget. Tapi jenengan balekno mergo mbok rasa iku terlalu halus. Paham ya? Dadi iku masyaallah tenan. Faqala ya roja niki dalil kula nu termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz. Mulane iki sampeyan dadi kiai cek hafid ora kabeh temen eling hafid. Ana orang mulyakno kaget. Hafid ora dimulyakno. Ora payu rabi kaget hafid kok ora payu rabi. Yo biasa wae Mas yo hafid kowe yo Umar, hafid yo Umar. Yo aku sapal Quran duha kok sering ra di dhuwit. Kowe tetep kowe ora usah gowo-gowo hafid temane. Urip koyo kula utang pasar utang ngebis. Soale ora penting kowe kula punya sisi sebagai pribadi. Cuma apa semulang nganggo alime. Mulang nganggo gobloke kan kita rusak. Jadi kalau nganggo alime pedak mulai. Mergo gak iso nganggo gobloke kan kitabe sing rusak kan saking kitabe apa? Saking kitabe.
Nganggo ngalim mau pendak ning pasar ketemu wong ya akhirnya tomak to blok. Akhire arep-arep dihormati wong bocah ora karo-karuan. Nganggo alim pendak mula karena memang dibutuhkan alim. Nek gak nganggo alime kan kitabe rusak. Ya mau lasiama waca lasiman. Jare gurune, lasiama muridnya waca lasiman. Gurune kaget. Lho ono bahasa Arab lasiman. Bareng didelok jebul. Lasiman. Jare lasiman tanggamu. Iku jenenge mulang nganggo goblok ya, wong mulang. Ya rusak. Ono kitab ono lasiman. Repot. Ya, jadi Umar bin Abdul Aziz itu luar biasa. Ketika jadi gubernur atau jadi bupati, stylish, jadi gua ya pol. Ditukokno kelambi 600 dirham. Iku jek dibalekno, kurang sempurna. Bareng jadi Amirul Mukminin ditukokno kelambi 6 dirham kelarangan. Wah, kelarangan. Ketika mana zaman jadi bupati gubernur kelambine komol. Bareng jadi presiden malah tukune gak antri pandangan cukup gak kondang to ya. Kondang wong-wong. Dadi kondang Umar bin Abdul Aziz. Masyhur sampe ana lagune ya khamisal khulafa. Dadi gelare dekne apa? Ya khamisal khulafa. Dadi dianggap khalifah iku papat, terakhir tentu Ali. Setelah ada fatrah ana wong sing jenenge Umar bin Abdul Aziz. Lagu-lagu ning Arab nak ngundang ya khamisal khulafa. Orang kelima dari 4 khalifah. Faqala mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz ya roja innali nafsan tawaqah. Innali sak temen iki tetep kedue ingsun nafsan ana jiwa tawaqatan kang banget brontone. Takot bronto apa nafsi ila Fatimah binti Abdul Malik fatazawwatuha. Aku iku wong sing sangat ambisius. Ketika kepengin Rabi Fatimah binti Malik kesampaian kudu kasih. Nah, iki mulane kena ambisius susah asal nanti digunakan yang baik. Dadi ngene jare Umar niki kula nut tenan. Saya ini orang yang sangat ambisius. Ketika aku kepengen nikahi Fatimah binti kudu kasih. Ketika aku pengen jadi presiden yo kudu kasih. Lah, aku yo kepengen mlebu swarga kudu kasih. Carane semua larangan Allah tak tinggal. Jadi maksudnya pangeran ora apa-apa koyo kowe kan ngono kepengen ngemi kudu kasih. Kepengen rokok kudu kasih. Kepengen turu kudu kasih. Kepengen mlaku-mlaku sore-sore kudu kasih. Lha iku bagus. Sakjane kepengen alim yo kudu kasih. Pas kepengen sing positif sak cover ya, Pak. Iku mari goblok ya iku. Paham ya, mari goblok ya iku. Sakjane gak masalah, ambisius itu gak masalah. Paham ya? Dadi mestine kowe kan wong ambisius, pengen rokok kere lah ra duwe dhuwit, pengen rokok kudu kas. Cek utang-utang lah. Wis karuan kere ra duwe dhuwit kepen mangan mie yo kudu kas, utang-utang lah. Pengen mlaku-mlaku kudu kasil, gasap sepeda motor lah. Kudu kas. Lah iku cara gak masalah, tapi kowe kudu fair. Kepen hafid lanya kudu kasih. Kepen bu swarga ya kudu kasih. Jadi ketika menang ditegur, lu jenengan kok saiki dadi ngoten piye? Aku iku wong sangat egois, sangat bronto, sangat ambisius. Ketika aku seneng Fatimah binti Abdul Malik kudu kasil. Aku kasil ngrabi. Ben dadi khalifah kasil. Aku saiki dadi khalifah. Saiki waqat taqat ilal jannah. Saiki jiwaku kepengin swarga. Ya kudu kasih. Dengan cara-cara zuhud sing ekstrim apa? Zuhud sing ekstrim. Kewan ini rumah Abdulaziz. Oh ya kepengin rokok kudu kasih. Kepengin mlaku-mlaku kudu kasih. Jalan-jalan sepeda motor apa? Gasap. Oh, apa iku kudu. Bareng wae kepengin ngalim. Sakit. Semarin rokok iku. Muka-muka rokoknya males kue nyekel kue sak kober itu. Rokok itu mari ambisius ya ribet ngerokok. Jadi rokok tak ceritanin rokok itu aktif. Jadi wong wis liwat ning Siratal Mustaqim ora kok dibaro ning isor ana gantole. Wah parah rokok itu parah. Ora kok tengok-tengok meneng ae iku ora. Ana tim penggantol apa? Tim penggantol. Wa fi jahannam kalali itu digantoli. Dadi wis ana sing tukang ngoyak sirat. Maksudku ana sing gantol, yes. Lah wong dalane cilik iki digantoli iso kok bayang. Lan kula ora direncana liwat niku resiko. Resiko. Suwe nek iso ya kudu kalbarkil khotib wis mencu. Wes ana sing koyo manuk pes. Wae nek liwat iku resiko. Kok ora sekedar liwat, kang ana sing gantoli. Bahaya itu kemungkinan wong ra digantol wis akeh cebloke malah kok. Ribet neraka ribet. Jadi yo
Ya roja ya roja innali sak temene ingsun nafsan duwe jiwa tawakotan kang akeh brontone. Cara saiki ambisi yes. Takot bronto apa nafsi? Nafsuku tau bronto ila Fatimah binti Abdul Malik. Fatazabat aku kasil nganti tak rabi. Wa taqat ilal imaro. Aku ya tau ambisi dadi pejabat. Fawallaitu akhire aku ya iso jabat. Wa taqat ilal khilafah. Aku ya tau ambisi dadi khalifah. Fa adraktu. Aku saiki dadi khalifah. Saiki wa taqat ilal jannah. Aku nak waqatakot lan teman-teman bronto apa nafsi ilal jannati maring swarga. Mulane fa'arju moko arep-arep ingsun an udrikah yang utawa metu ingsun ha ing jannah. Jadi kemana ketika aku ingin masuk surga yang ngotot kudu masuk surga termasuk dengan cara semua fasilitas duniawi saya tinggalkan meskipun saiki aku khalifah. Mane gimana? Aku ya ora malah zaman mi utang emongan-mangan, pemene zaman sugih. Mangan nanti glegeken. Zaman melarat turu nglengger pemene sugih. Wah ora tuh. Zaman melarat boros pemene sugih. Zaman melarat pentok wong ayu pemene wis sugih. Mbah ya ora jelas. Ya tapi yo oleh nak halale yo oleh, tapi kan lucu uripe lucu. Gak jelas ya, Pak. Jelas. Jadi ajane ambisius iku iso dikelola secara positif. Ya, koyo kowe zaman melarat. Kowe melarat kan sekarwan melarat kan. Kepen mi kan kudu kasil, ben mlaku-mlaku ya kudu kasil. Nah contoh ra di dhuwit. Sepeda gasap, mlaku-mlakune numpang. Wis ina-inane wong iki mbok lakoni demi asal kasil. Lah mestine ke yo ngono, aku ku ben alim yo kudu kasil. Ya iku fair, napa? Ora ning hal-hal sing ora jelas positif ngotot. Bareng sing positif sak kober. Ya wis marai ruwet ya. Ya jadi Hasil Umar bin Abdul Aziz ini akhirnya jadi satu metode masyhur. Metode bahwa nafsu itu ora usah mbok ingkari tapi dikelola, napa? Dikelola. Ini masyhur dawe wong tasawuf nafsuka mati atuka farfubi. Nafsumu iku kendaraane menuju Allah. Kayak kula ini kan seneng tertutup. Kula ora pati seneng kumpul tiyang. Tapi aku tertutup ku demi sinau. Ya wis. Nah aku tertutup demi sinau, ya wis saiki aku terbuka ya demi mulang. Demi mulang, akhirnya ya mulang. Mereka kepengin iku manfaatine umat Kanjeng Nabi. Kadang sing salah iku ya wong-wong iku melok salah. Kadang-kadang wong alim diparani jalik restu gawe pom gawe toko. Piye apa hubungane wong alim gawe toko? Ribet masyarakat. Wong masyarakat itu lucu kan, kultus mbek wong alim iku mergo ndekne ngalim, tapi bareng ngerti nak ngalim. Kondungo tokone laris hubungane iku apa? Lucu kan. Ajane nek ngerti wong alim ya ngaji wis titik, hubungan wong alim ya ngaji. Malam bertamu yo ndongakno tokone laris lucu itu hubungane apa itu? Hubungane apa? Yakin nek wong alim dongane mandi, tapi penggunaane ora hubungan mbek lucu kan. Kelakuan ngono iku kudu mari ruwet, nomor dunya ruwet yo ngono iku. Kayak kula ora sampeyan tak regani. Piye-piye kerene kecelok golek ilmu. Tak kei sarana tak ulang kayak suaras. Wah. Soal kowe sak enakmu dhewe misale mondok men aturan nek ning omah men kon ngarit ae ra kober. Ngono terus mondok betah iku perkarane ning omah di bangko ngarit atau mondok. Ceritane Mbah Mun. Kula paling tak kenang ceritane Mbah Mun iki. Jadi kiai yo tau kliru hak. Aku tau nyangka bocah sing perenan ning pondok capek, wong prei-prei kok ning pondok dianggap capek. Tak tahu cung prei-prei buka mulai. Satrine lugu nang omah kan ngarit. Dadi wah jare bapak wah rugi cung oleh husnudzon. Dadi ajane Mbah Mun sempat husnudzon. Bocah kok apike ngono, preinan gak mulai. Bareng ditakoki kejujuran apa? Nak teng omah kan ngarit, Bang. Duh ribet masuk santri iki. Mane iki ben kowe tak anggap jujur ya ana jujure, paling misale ra jujur banget ya ana jujure, perenan ning pondok ya ngaji. Contoh ya ora ngaji-ngaji banget, tetep pakai turune to. Wong aku ngaji ku subuh sak jam saiki sak jam. Kok bara isak sak jam lagi 3 jam. Turumu pirang jam iki? Wah, gaya tok ngene 3 jam kan? 3 jam. Turune. 12 jam. Karo sapa 8 jam wis turu. Pemene sing ra di dhuwit tambah. Lorian ning pondok di kanca ra di dhuwit, anggere tak gugah. Melek. Melek apa le Gus gak di apa. Alasannya masuk akal ya. Jadi gak ada nyali melek.
Karena melek itu kan butuh aktivitas. Dan itu butuh biaya. Jadi ya cerdas. Ya Gus melek opo. Kadang-kadang fikir ya cerdas, oh. Karena kula niku pengagum wong fikir cerdas. Melek opo lho, Gus. Kowe ora usah pengagum wong fikir, bagian dari itu ora usah. Ora usah. Kula mbek wong goblok ya gawok wong kok pintere ngono. Kemau menghindari barang sulit. Ya, jadi ambisius usah, napa? Ambisius. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi, harusnya nafsu ambisius harus kamu jaga untuk halal sing ukhrawi. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi kudu kasil, nafsu seperti itu ndak usah kamu hilangkan. Cuma ambisiusnya untuk halal sing akhirat. Mulane jare Umar bin Abdul Aziz, innali nafsan tawwaqah, napa? Innali nafsan tawwaqah taqat ila Fatimah, fatazawwat wa taqat ilal imara fa wallaitu wa taqat ilal khilafah fa adraktuha wa qad taqat ilal jannah lane fa arju an udrika. Jadi kamane zaman aku seneng donya ngotot, saiki aku seneng akhirat ya apa ngotot, termasuk dengan cara zuhud meninggalkan fasilitas duniawi. Justru ketika beliau Amirul Mukminin, justru ketika beliau Amirul Mukminin itu luar biasa. Akhirnya yo kasil tenan. Dek gerakan pencatatan hadis masif sak dunia zaman itu digerakkan Umar bin Abdul Aziz. Jadi kemana umumnya khalifah rak gerakno pajak, gerakno pungli, dia ora gerakno penulisan hadis. Dia ini presiden. Betul wong diumumno, siapa yang punya riwayat hadis 1 atau 2 lapor saya. Lapor jatuh Imam Zuhri dadi sahabat seneng desa-desa. Kan dia menangi periode sahabat. Do cerita kenanganku mbek Nabi ditulis. Akhirnya ada sahabat yang hanya punya kenangan Nabi 1 hadis, itu pun tercatat. Karena lapor, saya pernah ketemu Nabi sekali, tapi saya didhawuhi ini tercatat. Padahal ketemu Nabi marrotan wahidah, marrotan itu barokah Umar bin semua ditulis. Jadi kalau saiki lah, wong melarat kabeh daftar, sapa sing melarat daftar untuk biaya untuk apa? Bantuan bansos kabeh melarat. Dan ini lagi zaman Umar bin Abdul ngono. Sapa sing diriwayat apa? Hadis. Odo tulis. Jadi gerakannya nasional. Kala dawuh sapa rojak wa qawamtu thiyaba. Wa qawamtu lan nakwim ingsun. Cara saiki napa nyondro apa? Mentakwim. Dadi ngene, ketika Umar bin Abdul Aziz pidato, bajune itu tak sekal, tak kira-kira regane sakmene jenenge qawamtu apa jenenge cara Jawa? Naksir ya apa? Naksir ya. Ya nakrif pokoke walhasil ngene. Jadi kamane kowe ahli klambi kelas gandri, kelas Pelawangan, kelas mall, kelas Singapura kan cara wong sing ahli klambi kan ngerti. Iki kelas Singapura, kelas gandri. Kamane Umar bin Abdul pas pidato aku klambi kelas pandangan, kelas gandri. Jare sing apa? Jare rojak, dal rojak iku ulama, tapi nek ana wong khotbah ya usil itu iku klambine rego piro. Jadi mulai dhisik wong padha wae. Padha wae kangkang jebule. Ndekne iku khotbah kok malah sing diamati. Iya, padha wae jebule wong. Kala dawuh sapa rojak. Wa qawam tu lan naksir ingsun siabahu wa wa yahtub bisnai asyara dirhaman. Jadi regane klambine mok 12 dirham. Banding no zaman rong khalifah regane 600. Ini kacake kan langit mbek bumi. Wa kanat gibaan menganggo gibah semacam serban wa amamah wa komisan wa sarawil waridaan wa khufaini wa qulan suwa. Ya semua nganggo pakaian sing umum-umum wae dan semuanya kabeh regane 12 dirham. Wali zuhdi hadal imam lan krana zuhdi ikla imam wa ilmihi lan ilmune hadal imam hukka dadi nyata alina ing atas kita annaskuruhu fi silkiha ulail alam ing dalam untean mengkono-mengkono wong alim. Jadi kita cara Said Muhammad, Said Muhammad, kita semua ulama karena Imam Umar bin Abdul Aziz begitu hebat, kita sebut beliau adalah fi silkiha ulail alam, termasuk mata rantai orang-orang alim itu mesti kita memasukkan Umar bin Abdul Aziz. Senajan to dekne seorang khalifah. Ya, meskipun dia seorang khalifah. Wa Umar bin Abdul Aziz ma'dudun den etung awal ma'dudun awalal ulama ing kawitane ulama wal umara al mujaddidin sing dadi ahli tajdid. Jadi lucu kan, dekne khalifah, dekne presiden tapi orang sepakat dia mujaddid. Karena tadi setelah jadi khalifah justru pelakunya ekstrim, semuanya demi akhirat, semuanya demi Islam.
Semuanya demi li'ila'i kalimatillah. Kayak apa positifnya? Seorang khalifah orientasinya li'ila'i kalimatillah pasti masif karena dia seorang presiden. Kok ngene ono presiden kok lomo iku mesti sak Indonesia karena sekali kebijakan sak Indonesia. Saat zaman Pak SBY ono BLT, zaman Pak Jokowi ono bansos kan enake wong saleh kok jabat itu kan langsung kebaikannya masif. Ya meskipun resikonya tadi nak pasrah bener ya masif. Ya, tapi Umar bin Abdul Aziz kan bener terus akhirnya ya semua kebaikannya masif. Nah, mulane terus apa? Wa huwa ma'dudun awwalul ulama wal umara al mujaddidin ala ra'sil mi'ah. Ing atase periode 100 tahun pertama kama ad-Suyuti wa khairu. Wa hukka lahu dzalik dan memang layak untuk itu. Bahasa Arab saiki nak layak. Dadi hukka ning kene ora sapa artine mabni majhul ya, mergo mesti dadi bahasa napa? Wa hukka lahu dzalik. Memang dia layak seperti itu. Iku bahasa Arab saiki. Nah bahasa Arab kuno diwaca haqqa. Kados tengene Quran kadzalika haqqat kalimatu rabbika. Nak teng bahasa Arab saiki udah dimajhulno. Wa hukka lahu dzalik. Mulane itu mriki di harokati murid-murid Said Muhammad. Mergo mboten pati lazim maksudnya bahasa ini benar dalam era sekarang tapi dulu itu enggak pati lazim ngaji harokat. Tapi serau sambo artinya mabni apa? Majhul pokoknya dia memang layak seperti itu. Wa hukka lahu dzalik. Kayak kowe misale layak goblok, mondok turu ya wa hukka lahu dzalik. Ya adone goblok malah pinter aneh to. Lho kowe pinter malah aneh turu kok pinter iku wangse tapi kan malah ribet ya. Sadok goblok pancen kotura. Jadi wong turu 8 tahun tepono pinter jenenge suwi apa? Ono pinter jenenge 8 tahun. Dhisik Imam Asim pinter ngono mondok 30 tahun. Imam Asim guru kita Qori Asim mondok iku 30 tahun sregep. Nek kena mbok tiru. Ya mulai anak mondok umur 15 ditambah 30. 45. Nek kena mbok tiru wis mulai rabi wis mati wis bar. Mondok Imam Asim iku pira 30 tahun. Imam Suyuti ngaji balaghah tok mek gurune iku 18 tahun. 18 tahun cerdas ngalim. Iku mondoke ilmu balaghah tok 18 tahun. Wis ora iso bae mengane bareng ngarang kitab terus ilmune susuk-susuk ngaji sregep 18 tahun. Coba bocah goblok 18 tahun mondok ya ana alime. Paling gak alim regane bareng. Apa meneh pira? 18 tahun wong cerdas. Mulai iku semarang kitab. Ora kok santri saiki mulai latihan mergawe, kadang kebodohan multi level ada ribet. Ya pancen pantes kebodohan ning pondok ora tau bener ora kebodohan. Wa hukka lahu dzalik sadune ngono. Wa ya'tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqh. Alladzi fi istahaqqa ayakuna mujaddidan. Wa ya'tilan teko mesti teko secara riwayat lan ketik kita. Maksudnya wayati lan teko dawuh Said Muhammad ini ikrare Said Muhammad insofe gentle Said Muhammad padahal kudune Said Muhammad itu ora cocok Umar bin Abdul Aziz kudune mergo beliau itu turunane Sayyidina Ali ya tentu turunane Sayyidina Ali dalam konteks ini ya turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mestine ana mangkele ambek Umar bin Abdul Aziz mergo Sayyidina Ali sing mbah-mbahe Said Muhammad iku musuhe Muawiyah musuhe Bani Umayyah lagi ngetokno nak Said sing alim insaf napa insaf bae kaya apa Umar bin Abdul Aziz iku Bani Umayyah napa Bani Umayyah sing notabene musuhe Sayyidina Ali tapi Said Muhammad sebagai wong alim alama sing munsif tetep ngakoni tope Umar bin Abdul Aziz bahkan beliau ikrar kita saiki entuk fikih sing mudawwan kita sekarang mendapatkan fikih yang mudawwan kita sekarang dapat hadis sing mudawwan sing terbukukan kabeh iku barokah Umar bin Abdul Aziz lani beliau nak istilah wayati lana. Maksudnya lana itu mriki ilaina napa? Dadi wayati lan dadi teko lana maring kita apa amalu hadal imam apa aktivitasi ikilah imam. Datang sampai kita pun ada fikih yang mudawwan, ada hadis yang mudawwan, ana ilmu sing mudawwan kabeh iku barokah amalu hadal imam. Gara-gara aktivitas utawa kebijakan sing dilakoni Umar bin Abdul Aziz fi bitida tadwinil fiqhi ing dalam ngawiti pembukuan fikih. Paham nggih? Alladzi kang ya ayil fikih wal hadis. Teman-teman iki maksudnya fiqhul hadis, mboten fikih kados fikih jenengan tentu masih indukannya, masih apa? Indukannya. Alladzi kang bihi kang lan tadi istahaqqa ngehaki sapa Umar bin Abdul Aziz ayakuna entono Umar bin Abdul Aziz ana iku mujaddidan iku mujaddid. Jadi kamane
kita ini Dawi Said Muhammad, kita yang sampai sekarang mendapatkan fikih, mendapatkan tadwinul hadis, mendapatkan dokumentasi ilmu, kabeh iku jasane aktivitas atau kebijakan sing dilampahi Umar bin Abdul Aziz. Dawi Said Muhammad jazakallahu khairan. Itu kan luar biasa. Justru sing ngendikan Said Muhammad itu luar biasa karena beliau turunannya Sayyidina Ali. Harusnya kan ada sentimen negatif sama Umar bin Abdul Aziz, tapi beliau meninggalkan itu semua karena insaf beliau ya khas beliau sebagai Sadat Alawiyin, Sadat Abu Hasaniyin sing ngikrori semua kebenaran. Berarti insaf tenan. Begitu juga Sadat Alawiyin yang lain kata Abdul Al-Haddad, kata Sayyid Abdul Al-Haddad semuanya. Baik yang Al-Hasaniyin kata Sayyid Muhammad maupun yang Husainiyin semuanya ngakui hebatnya Umar bin Abdul Aziz padahal beliau adalah dinasti Umayyah yang notabene adalah musuhnya Sayyidina. Tapi ketika beliau benar semua Hasaniyin, semua Alawiyin, semua Husainiyin kabeh ngakoni Umar bin Abdul Aziz. Ini mana kalau redaksi ini senang waya tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqhi alladzi bi istahaqqa ayyakuna mujaddidan. Jazakallahu khairan. Muga-muga males Umar bin Abdul Aziz Allah khairan ing kapian. Mata sanata ikhta wa mi abada sanata ini min wilayati. Walam